Kartosari. Jane iki mau sampeyan tak enteni lho, Kakang. Pantes to, pantes. Nalikane aku ning omah, aku goleki karo kowe keturane jebul, karo kanca ruangmu padha ngumbahi sandangan iki. Iya, Kakang. Wis sithik pangapurane, ora teges aku kuwi ngiwake karo kowe. Saben dina aku tansah nengenake apa kang dadi dawuh Bogor Sibarwowo supaya aku gladen polah bela raga Kartos. Ra dadi ngopo, Kakang? Nek tak jalokan timbang karo sampeyan. Saiki nek karo sampeyan iki wis dadi bojo to. Cetane wis kelakon aku bangun omah-omah karo sampeyan. Sekolah mangsane jenenge wong wadon kuwi ya pengen disanding barang lho, Kakang. Yen koyo ora karo Starasa. Saben dinane aku kok kepengin jejak karo kowe. Pengen apa-apa wae barengan karo kowe Kartosari. Wis kelakon aku bebarengan karo kowe rumangsa bunga sajroning ati. Jalaran wong wadon sing dadi telenging ati iki wis kelakon dadi sandingane kowe Kartosari. Kaya ngono ta, Kakang. Ing ora ana bedane karo aku. Aku uga seneng banget. Mergo ngopo? Sampeyan wis dadi pilihane atiku, tak antepke atiku anggon milih sampeyan. Dadi aja nganti ing mengko mburine sampeyan kuwi gawe gilane atiku, Kakang. Aku janji karo kowe Kartosari. Aku ora bakal gawe gilane atiku. Nanging malah kapro aku ing bakal mulyake karo kowe Kartosari. Muga-muga wae kabeh tembunge sampeyan kuwi bisa tak ubungi ya, Kakang. Satenane aku ndepeki karo kowe papan iki jiran. Mentas wae aku bakal nampa dawuh dengan seni Sibarwowo. Mbok ing mengkone ana dawuh apa aku ora ngenteni sebabane. Bareng-bareng ngenteni papan iki ing ngono rawe bobar. Kaya ngono ta, Kakang. Wis, ing ngono ya tirati wae, Kakang. Pajan menika laras punika sasampunipun kula lampahi dhawuhan kaliyan Kartikosari rumangsa bungah saluting patos kula saestu ora bakal ketun kedung ing tembene. Boten Gek mengkono wanita ayu sing luwi lawan Kartikosari jur kapiluyu marang wanita liya. Bapak mbok menawi ing mangkenipun wonten wanita ingkang pasuryanipun endah Sulistya ing warna nanging boten badhe kula kapuyu kalian wanita kala wau namung Kartikosari ingkang kula tresnani Jagat sindang iki marang kowe pujud kados pundi lan Kartikosari Inci kula Bapak. tenane wong tuwa iki bakal paring pirsa kelawan kowe saklara. Wiwit kalungguhan iki aku wis diprocot palungguhaku dadi parangkara ing sela matangkep. sakmenika kok Ya, dados panjenengan sakmenika boten dados parangkara wonten kabupaten sela Sela Matangkep kok Ya, ora. sakmenika kados pundi kok Ya kabeh kuwi mau mung saka pokal gawene si Cekel lan Somolo. Dene ora langka yen to kowe lan Kartikosari ewedine aku. Iki mesti dadi ancamane wong saka negara Sela Matangkep. Moko tekaku ing papan kene perlu aku bakal paring weruh kelawan kowe. Ya ora dene pujolan Kartikosari kuwi kalebu pendekar sing pembengan. Ning aku isih mutawatirake kowe bakal ndak utus tapa ngelegena ing sajroning sungapan kowe. kula kedah
tapa mlebno wonten sapinggiripun sungapan kuwe. Iya. Awit jaga. Sawanci-wanci ana bebaya dadi kowe sakloron ben bisa nteranggulan musuh. Menawi kersa panjenengan kang kados Ya. kula lan Siadi Kartosari boten kawratan. Enggal kula badhe tumuju wonten sungapan putih. Kula badhe tapa kalian Siadi Kartosari. Kaya ngono. Enggal tindak. Ya, tindak kok. Ayo Kartosari. Pangnuwun pamit tambahing pangestu. Tindak manis. Pancen kaya ngono, ayo padha ngudang suwing Bathara Kala. Rumah sawaku wedi ngono apa piye? Cak kene papan kene. Yes! Kartikosari. Kuwi napa Kartikosari? Welok. Sang jiwa. Teko ning papan kene, apa kowe arep bali wis gawadan tresnani karo Kartikosari? Ora tak selaki bojo. Ora tak selaki. Mergo tatu atiku nalika semono. Pancen nalika semono aku lan kowe rebutan Kartikosari nanging kasunyatane iki dina Kartikosari wis dadi bojoku nanging ewa semono wis nyilakani karo Kartikosari. Kartikosari wis dadi tanggung jawabku. Menawa wis nyilakani ijole nyawamu wisan jiwa. Bojo, pancen tak ajab iki dina aku kepengin numpes anak murid Gusti Bargawa. Yen kaya ngono ayo ditemtok kene papan kene. Aku opo Ojo atu sing balong kandeling kulit. Ayo, kaya ngono. yen pancen kowe dari Jumat tantang dan Ayo, lagi tantang. Aji peten logo. Aku ya.
Kartiko Sari. Aku mau kehilangan karo kowe Kartiko Sari. Tapi kok kowe Kartiko Sari? Ujo! Ujo! Alih kabeh ujo! Ora bakal ono sing palangi aku. Bakal ndak kakali kowe Kartiko Sari. Hei, Wisang Jiwa. Aku mitungkas sapa karo kowe Wisang Jiwa. Sajroning 40 dina, kowe ora entuk gebok singgol marang wanita. Ning yo kene Wisang Jiwa. Kowe arep maramoso marang bocah wadon kuwi. Yen pancen kabeh kuwi kok langgar lan kok tindakke, kulitmu bakal atos gedebok. Kulitmu bakal atos gedebok Wisang Jiwa. Akan tepung gelang oleh kiai. Apa ini? Bueno, la pujoy. Kartiko Sari. Weh, mabut. Bueno, podo bae. Rezeki. Jo. Ojo waras lamun urung kelakon. Kartiko Sari. Najan kowe semaput ora idem mumpung bojone uga semaput. Tak melu ngrasakno karo Kartiko Sari ora urus. Aduh, Triji dikakak dan dipedot Triji ku, waduh. nangis Kartiko Sari. Apa aku duweni salah karo kowe Kartiko Sari? Yen pancen kakang bojo iki duweni salah. Tumumun manggon ngendi salah. Aku ora bakal kabutan njaluk ngapura karo kowe yen pancen duweni aku salah. Bapak kesan ora dene salah kok karo aku Kartiko Sari. Ya kene aku tekon perkara iki malah mung tawang-tawang tangis Kartiko Sari. Gelis bloko karo aku Kartiko Sari. Ya kene pekon sekoyo ngono Kartiko Sari.
ora diprawosa nanging pancen kok longke kawanitamu karo Wisang Jiwa. Ini apa tak punya sampean kaya ngono? Jalanan nalika semono Wisang Jiwa gugudene rasa tresna karo kowe. Mbok menawa iki tumus kowe tresna karo Wisang Jiwa. Kowe wis nyanati karo aku. Namun kok gedhe tresnaku karo kowe Kartika Sari. Saka rumah sakune jagat ora wadah sing pasurane ayo coba kowe. Nanging yo kene iki mentolo karo aku Kartika Sari. Aku rumangsa sapa to pujo? Wong lanang sing ora duweni apa-apa. Saya bondo donya Kartika Sari. Beda yen to Wisang Jiwa. Sing ketukur bondo lan donya. Sedelokne dhewene dadi bupati. Mestine kebalan tresno karo Wisang Jiwa. Wis nanti karo aku Kartika Sari. Rumangsa gelo rasane atiku. Mula ketemu. Wiwit dina iki kowe tak pisah Kartika Sari. Rumangsa sepet mripatku nyawang karo kowe Kartika Sari luwih becik wis sumingkir saka papan kene. Kowe sumingkir saka papan kene Kartika Sari. Kowe sumingkir kok Kartika Sari wis mentolo karo aku Kartika Sari. Kabeh sutung pintake Wisang Jiwa. Wisang Jiwa. Mlayu sing banter delik ana ing pojok jagat. Yen aku durung ketemu karo kowe mateni karo kowe. Durung marem rasane aku. Wisang Jiwa! ora ketango sliramu awak wanita. Nanging aja nganti tumindak sak pecak tembung saklimah. Kudu kebaki pengati-ati jalaran tumindak lan pangucapmu tinulat dening para putri ana ing Kabupaten Silomatanten. Upama ngantur tumpaksa anggonmu tumindak. Ora ngomongake kowe dhewe sing bakal kasemya ing Allah. Nanging pun Rama uga bakal katut tumindakmu. Sedaya dawuh panjenengan menika namung tansah kula emot-emot kok Rama. Wis penak. Mekaten inggih. Argen pasti dopat. Sabda dawuh paring pangandika Kanjeng Adipati Jumbo. Sadungkapan meneh mungranti kelawan paning pati kang ingkun nalika semono sumaku sakut pas kudan rupuh ki medal kauripan. Apa wis ana pekabaran kang gumathok ngenani tanggung jawab Joko Wanepan. Pancen Senopati Wanempati menika salah setunggalipun senopati saking medang kauripan ingkang saged pun medalaken. Katutik panjenengan saged
nguncarakaken dhumateng asma panjenengan ugi Kadipaten Silomatang. Muga apa sing dadi kekarepanku kepengin jongking kawibawan medhang kauripan bisa kasebatan. Mugi-mugi kemawon Kanjeng. Hei, Wisang Jiwa! Wisang Jiwa! Saya Wisisa. Sopo kowe lanyo-lanyo pangucapmu saya-saya penyebut jeneng Wisang Jiwa. Aku pujo. Jalaran aku goleki karo Wisang Jiwa. Aku dipetong karo Wisang Jiwa. Petungmu kelawan Wisang Jiwa. Mergo dheweke wis kurang ajar, wis wani prawasa karo bojoku. Mula dheweke kudu mati sawa tangan. Yen kowe golek Wisang Jiwa ora nang Kabupaten Silomatang Jalaran. Sawentara wektu dheweke ninggalke Kabupaten Silomatang. Ora usah dadak kowe nutupi karo Wisang Jiwa. Kabeh tumindahe Wisang Jiwa kaya ngono. Mergo tumindahe wong tuane sing kleru ora bisa glowentah karo anake tumindake kleru. Saya ngabangke kuping tetembunganmu. Hei pujo, Piye? Wisang Jiwa ora ono. Yen pancen kowe golek Wisang Jiwa, saiki sing ono bapake. Ayo, jandon kelawan Katoke dosane Wisang Jiwa. Ojo terus kaya bocah iso. Ampun, Ayo, berkawis. ora medang sepira kol. Aku apa kowe sing bab makan yang lalis? Petet logo. Padahal Paman Jaya Wisisa. yen kaya ono kowe kias lawan aku. Tegesipun Apa kok sengguh aku kalah kelawan pujo lan mangerti yo. Iki dudu perkaramu, iki perkaraku. Jan bocah sing aran pujo, bocah saka Karang Platisan sing wis wani ngundha ngono kelawanan. pangapuntenipun Paman Jaya Wisisa. Sampun ngantos klentuing pamengku. Boten ateges paning pati wani nyampuri dumateng perkawis panjenenganipun tumanduk dumateng pujo babar pisan boten. Terus karo Namung kemawon katuran pirsa sinten pujo. sapa tenane pujo? Pujo menika pendekar ingkang kondang kaonang-onang anak mantunipun Resi Bargawa. Anak mantune Bapak Resi Bargawa. Piyambakipun kecondokan Aji Petit Naga. Menawi pujo boten kula limpe kula tamani Aji. Kula kuatos menawi panjenengan boten saged dipun slametaken. Aku ngerti. Sepiro ampun Aji Petit Naga. Saya sing jarbene kanuman kowe dene pujo. Pujo anak mantur si Bargawa bebayan banget. Paman, jalaran pujo menika nem-neman ing ngapuh. Sinaosa piyambakipun gledak ke taman Aji Jongwara. Nanging pujo menika boten pejah. Tasih gesang menika nembe semaput. Iki sudah mati. Beres. Iki sesemaput. Tak Nggih. sampurna dhewe. Iki musuh. Iki bebayani banget. Kula ngertos. Yen ora tak sirnake, urung tanurunga bakal nyabarke gegayeng Rama kepengin ngesur kawibawan ana ing medhang kauripan. Apa sing kok kangkene cahaya? Nanging punten dalem sewu jero. Panjenengan menika badhe mejahi dhateng kaneman kemami. Bener. Jangan kita anggap musuh. Menawi ngaten saderengipun kula aturi ngracut dhateng Bramantya panjenengan. Kersa panjenengan menggalih ingkang panjang. Menawi to kanemanipun nami pujo menika klampah pejah. Menika maneman sanget ro. Kok bisa ngiman dasarmu apa nih? Iki. Engka mongko panjenengan kepengin ngrebahaken negari Medang. Bener. Menawi to pujo menika katitik pendekar ingkang ampuh. Bebasan tinatah mendhat ginaya menten. Boten tedas papak paluning pandhe sisaning kuwi. Menawi to klampah pejah
Kaneman. Lah, prayoginipun Prayogane piye nih? saking pangrigeng kula. Kaneman ingkang nami puja menika saged kangge kegiatan wonten ing negari Selamatan. Nambahi kekuatan. Mekaten uji. Upama Rama digegayuhan mesti bakal enggal kaleksanan yen to aku bisa nggunakake kasektene puja sing kok karepe ngono. Leres Rama. Prayoginipun Kaneman ingkang nami puja menika dipun lebetaken wonten ing pakunjaran. Oke Pak Kunjara. Iji. Upama mengko ana warasi puja, mengko bisa digunakake kasektene, gunakake tenagane kanggo bebantu Selamatan. Kalau dangan menika monggo panjenengan menika nrimo dhateng puja supados jumurung dhateng lekas beji. Luwih to. Injih Rama. Kula ora ngira kowe pinter. Kowe mlutik nalarmu, kowe kepengin ngungkulake lan ngangkat derajate wong tuwa. Kados ngaten Rama. Matur nuwun. Kula menika rak putra panjenengan. Iya. Badhe kula katuraken daya kula lan panjenengan lho. Ya kowe ngene iki sing digoleki Rama. Menawi to wonten ing pakunjaran menika dipun caosi dedaharan ingkang ecara. Yen esuk Menawi to injing. Menawi to injing nggih Paman. Iya, iya. Menika Iya, iya. dipun caosi Iya. sego pecel Rama. sego pecel. Nggih. Jur lawuhe apa nini? Lawahipun. Lawahipun menika empal Rama. Empal. Nggih. Ngombene puja. Ngombene. Heeh. Ngombene menika semprit. Ngombene seprit. Nggih. Udute Udute rokok sampurnami. rokoke sampurnamil seger. Nggih. Doyan Pak Pati. Wah, nggih seto kula. Pak Pati doyan. Doyan. Namane? Wong iki Pak Kunjaran esuk sarapan sego pecel lawuhe. Esok sarapane sego pecel. Sego pecel. Lawa embal. Embal. Benane seprit. Seprit. Prei. Esok pakai seprit yo senep ketenge. Iki jen esuk. Nggih. Rama. Ayen awan. Menawi to wanci rinten menika dipun caosi dedaharan ingkang eca menika sekol rawon Rama. Yen awan sego rawon Nggih. lawuhe Lawuhe dadar. dadar. Ngombene cahayu. Ngombene jus apel. Jus apel. Udute. Udute LA Rama. Udute LA. Doyan Pak Pati. Pelah kula. Mboten tau cengkeh kok. Paneng Pati doyan apa ora? Ya jelas no. Yen bengi. Wanci dalu menika dipun caosi dedaharan sego goreng Rama. Sego goreng. Nggih. Lawuhe Nggih, ayam goreng. ayam goreng. Ngombene Ngombene susu. susu coklat apa susu putih? Nggih susu putih Rama. Aja pisan-pisan kok ombene susu abang ya. Mergo susu abang iki susu bar dikeroki kok nek mendem. Nah, susu menika Jek Rama. Susune sapa? Susune kula. Lah dalah. Susu kula Rama. Aku malah pengen. Antek Susu no. kula Paman. Kagungan panjenengan to betul. Anu lah kok panjenengan Dadi susumu iki arep menake puja. Nggih. Kula paringaken kalian puja menika. Matane wong. Lah kok mateni wong? Aku sing duwe ora tau Kula ora cekot. Panjenengan sinten sing cekot-cekot? Aku lho ndoro ayu. Paneng Pati. Dawuh. Ngombe susu doyan apa ora? Susu etawa. Weh. Susu pedus tawar. Ampun klentuing pamanggi lho, Pak. Rama, Lah, susu susu kula kula menika nggih to. Susu ingkang damel kula. Susu lan gawe. Dudu susumu to. Boten. Ya. Aku matuk banget. Iki ora ning Pagunjaran, ning iki ning Hotel Bintang 5. Ngono ning Pagunjaran kudune dikepruki dipiloro supaya dhewene bisa ngakoni karingkiyane lan gelem bantu. Lho kok malah mbok pakani enak iki karepmu piye to, Boten Lon? napa-napa, Rama. Menawi to dipun siksa menika rak malah pejah. Lah rak nggih rugi to panjenengan to, Nek Rama. disiksa urung lunga mesti bakal lara awake, tundune bisa mati. Lah yen diwenehi dalan sing enak,
menawi to dipun paringi dedaran ingkang eca menika saya lemu. Saya lemu, saya lilih hatine, mergo dheweke tansah digandhengke sapa ngerti mengko gelem membantu. Lah nggih. Pinter. Lah nggih pinter menika putranipun sinten to? Kaya ngono, Panipati. Dawuh. Syarat lemongi panjenengan. Sendika. Panipati. Kula jumruk jaksanipun. Menawi sela matanggep cetun bonan. Mem-meman ingkang nawi muda. Saya mimbuhi kegiatan. Bener. Menika lho. Aku rumangsa kaputangan nyawa lanku. Upama puja ora kok limpih, mesti aku bakal tumekaning pati. Mula kanggo ngraketake rasa tumalining kekadangan antaraning aku lan kowe. Kowe bakal tak paringi bungah ning ora wujud bondo donya. Nanging kowe paning pati bakal tak dauke kelawan putraku Rara Luhita. Masuk. Pun tantu langkung rumiyin kasuk. Panipati, Paring dawuh. kira-kira piye? Masuk. Masuk, masuk Pak Eko. Saksi. Ini Rara Luhita. Nggih Rama. Gelem ora gelem. Kowe kudu nglakoni perkara iki jalaran. Rama wis kaputangan nyawa kelawan Jaka Wanipati. Upama ora ana Jaka Wanipati, aku mesti bakal tukane pati. Lho, nganti sabdaning Rama yen to kowe bakal jodoke kelawan Jaka Wanipati. Lho, gelem yo ning cahaya. Coba jajal. Dados pecaning tembung kula menika kedah jejodohan kalian Sinopati Lha paling pas. satana. Tak atur sing sabar Senopati Wanipati. Ora sida masuk. Perawan semenit pancen kaya ngono. Hancur, Jinak-jinak merpati. Wah. Ngeten iki kula Ubur-ubur ikan lele iki. kula rak kewiraman. Wis ngene, Panipati. Mari dawuh. Kowe kudu ngerti. Rara Luhita kuwi perawan semengit. Upama kok dhewekne tumindak nang kaya ngono ya sing dhewe pangapura. Wae tak jaluk. Cedhak ana Rara Luhita. Rimo atine supaya dhewekne gelem leladianku. Menawi kados ngaten kemarin pun tambahin bangsa. Rakyat Jabat, Kanjeng Adipati Jaya wis siakake para prajurit awat-awaton Pak Bicarane sedaya sampun dados tanggung jawab kula pareng nuwun tambahi bangsa. supaya nganti kepengin mateni karo Wisanji. Nawala.
Aja angel. Banjur piye aku bisa ngerti juane Nawala? Iki gawe ra bisa. Jebul pawarta iki tenan to. Kowe kebun pawarta apa wan? Puja dadi loro pidana ing sela matangkep. Jane perkarane apa kok nganti kowe kena perkara teman kuwi mapan ana ing pakunjaran sela matangkep. Perkarane apa to, Jo? Nganti aku mapan pakunjaran Sela Tangkep. Aku barang ngamuk ana ing pendopo Kabupaten Sela Tangkep. Jalaran, aku goleki Wisang Jiwa. Mergo dheweke wis kelakon prawasa karo bojoku. Aku dadi wong lanang, rumangsa diwirang-wirangke karo Sang Jiwa. Mula aku barang ngamuk ana ing pendopo Sela Tangkep. Nanging emane nalikane aku tanding karo Jaya Wasisa, aku kantorku aku kalena. Ngerti-ngerti aku mapan ana pakunjaran kene. Dadi perkarane karo Wisang Jiwa. Pancen bener, Wan. Bojomu dikakai karo Wisang Jiwa. Bojoku diprawasa. Iya keranjingan Wisang Jiwa iku. Ndah, Bener kowe, Jo. Wong lanang sapa? Sing arep lila menawa duwe bojo terus dikakai wong lanang liya. Upama aku dadi kowe, ora mung tiba ngamuk, tak biarkan Sela Tangkep bener kowe. ndah. Mung sobek, ya ta? Pancen Lah, ngono. Pancen keranjingan Wisang Jiwa kuwi. mulane ben mateni karo Sang Jiwa, Wan, Pak. Ngene. Mergo aku mesakno kowe. Kowe ora ngerti to? Satenane aku karo panjenengane Paman Jawa Sesa. Kuwi cedhak. Raket. Kalamun aku ora cedhak karo Bupati Sela Tangkep, sengoro aku iso mlebu pakunjaran. Ya ora? Pancen bener. Lah, mergo aku mesakno kowe. Najan kok kowe ning jero pakunjaran, kowe kepengin metu, kepengin mlebu metu iso. Waton ana aku. Apa Tenan ora? Tenan. Loh, piye to kowe iki? Wis to percaya karo aku. Mung sadurunge. Apa kowe? Ora iki ra apa-apa. Kowe aja sembrono. Piye? Kowe iki manggone pakunjaran. Nek nganti ana perkara meneh, saya dawa hukumanmu. Aja dolanan ngono kuwi. Pancen bener kangkamu, Wan. Apa? Ora gagas ngene iki. Ora kanggo ngene iki. Ora kanggo ya? Ngopo kok gagas ngene iki? Bakune Sing baku kowe ketekan nglarake. Larane ngatimu kan tumanduk karo Wisang Jiwa. carane kepiye? Bojomu rak kelakon diprawasa. Bojoku diprawasa. Dikakai Wisang Jiwa. Wales. Baju carane aku males. Wisang Jiwa duwe bojo. Bojomu dikakai Wisang Jiwa, wales. Bojone genten kakai. Calanan kok. Tak jangka. Ngosek. Aku bisa ngira-ngira karo Sang Jiwa. Lah kowe wong lanang iki kowe arep ora ndi? Roh nggone. Lho, lah ya ngene. Tanpa petung, kowe ora bakal kelakon panjenengan. Banjur mapane Kowe metu. Mengko kowe nyelinep ana ing sak sisih tembok kae, Tembok sing aman sing paling pojok lor kulon. Kae Taman Kasatriane Wisang Jiwa. Oh, Bojone jenenge Loro Lito. Loro Lito.
tak gonjake bojone. Pokoke main otak. Yen rasakno wong goblok iki pangane wong pinter ya. Arep ngomong apa kowe? Ya, dihukum ade ana layang-layangan. Layang apa kon iya? Duh. Loro luwito. Arep dijodokno aku moh. Jebule mambuati karo pujo. Weh. Ngundang pujo jam 12. Reng jilek wanci wengi tak arep-arep pujo teko ning Taman Sari wis tak kawisi. Weh, susuwe tawa iki. Enak ejo. Lho kowe kok wis dikawisi jo jam 12 kon moro. Wah, iki mana akal kok ora tak main ora pujo sing entuk seger-segeran. Ati kowe jo. Iki akal iki. Ya, titeni loro luwito. Najan kowe nampek karo aku. Ning jam 12 mengko sing teko ora pujo, ning sing teko aku susuwe tawa kawisno luwito. Aku pujo. Pujo. Kok kowe wani mlebu ning Taman Sari? Apa bener kowe Listya Kumala? Pancen ora kleru. Bojone Wisang Jiwa. Ijo, aku Listya Kumala garwane Kamas Wisang Jiwa. Pancen ayu tenan. Rumangsa ning jagat tanpa tanding sing luwih karo pasuryan. Pujo. Ketemu wae lagi sepisan kok jur kowe kandha sing kaya ngono. Apa sing kok karepmu Pujo? Satenane aku teko nang papan kene. Aku bakal meni ngerti karo kowe. Yen to iki dina bojomu tumindak selingkuh. Karo aku? Kang Mas Wisang Jiwa tumindak selingkuh. Bener. Tumindak selingkuh karo sapa Pujo? Dhewekne wis mrawasa karo bojoku, Kartika Sari. Mula aku teko papan kene kowe ngerti karo kowe. Kaya ngono. Ya wis ben pancen kakung piyai kakung bagus rupane. Yen pancen kepengin tumindak selingkuh ora apa-apa, awawaton isih eling karo aku lan gelem bali, Pujo. Dadi Wisang Jiwa tumindak kaya ngono. Kowe ora lara ati. Ora? Jabang. Coba yen ke nyawang garwa aku wanita ngendi sing ora kedanan. Mergo bagus. Bagus. Sugih bondo donya. Bondo donya. Dadi akeh wong wadon sing seneng. Kowe ora apa-apa. Aku ora apa-apa kok, Pujo. Kok goblok temen karo kowe. Lu rupa ayu mung ditanding-tandingke, rupa ditanding-tandingke rasa kaya gelem. Aku ki mung sapa to, Pujo? Kaya ngono dadi kowe gak rumangsa lara. Ora? Sapa iki? Oh, iki putraku. Putramu.
Sik aku tak takon. Kok jur kowe wadul kandha yen bojomu disenengi karo bojomu? Jur karepmu apa? Ya mestine aku ora trimo perkara iki. Mergo dhewe wis kelakon prawasa karo bojoku. Yen Aku tekan papan kene aku ben mirang-mirangke karo sajiwa. Oh, kepengen mirang-mirangke karo garwaku. Banjur carane kepiye, bojo? Bebe ngerti cara? Carane ya iki. Wis sajiwa wis mirang-mirange. Aku saya-saya gawe larane ngantiku prawasa karo bojoku. Menawa kanthi dalan aku bisa nambani ora. Ojo arep ngarep padha karo bojomu. Anamu tak colong. Ono apa iki? Wanci dudu wancine. Sliramu sumondhok ning dalem kasatriyan kanthi tawang-tawang tangis. Ono apa? Ono kejadian apa Diaji? Ingkang putra Joko Wandiro, Kang. Ono kejadian apa keneput marang putramu? Joko Wandiro dipun bradat dening bojo, Kang. Wandiro dibradat lawan pujo. Kang Mas. Seleran bojo sakit marahi prabu tumindak pensilingan. Bojo ngantos dumugi wonten taman sari awit sakit marahipun. Bojone Karmika Sari pensilingan prawoso, Kang Mas. Diajeng. Pinter nggone ngronce tembung pujo ana pangarepanmu. Apa kaya ngono ki sliramu percaya? Boten, Kang Mas. Diajeng. Nanging Kang putra kados pundi, Kang? Sawetara kowe mapan dalam kasatriyan perkara putramu, aku kang bakal mbudidaya ngrebut saka tangane pujo. Kang Mas. Kula bareng dateng pensilingan. Pandungamu kang tak jalan. Kaya-kaya ra trimo rasane, Kang. Yen aku terus bisa temake marang bojo. Kowe sing bradat marang anakku. Bojo. Tekan dadi wae bakal tak goleki bojo. Iki mau aku wis utusan lawan Adi kang supaya merehake layang lawan Kakang Pujo ing Patunjaran. Nanging kok ya suwe banget. Kakang Pujo iki ora enggal-enggal tumeka nyang tilam pagulingan. Rasane kaya dening setahun. Bebasan nyengklung nggonku ngenteni lawan Kakang Pujo. Aduh, rasane kok ya tretapan kaya ngene. Jur aku nggambarke kaya ngopo kalamun kok aku bisa kelakon cedhak karo Kakang Pujo. Aduh, Pujo. Apa iki? Apa iki suarane Kakang Pujo ya? Iki sapa ya? Pujo. Sapa-sapa? Pujo. Pujo. Kakang Pujo jebol gelem tuku kaya ngene.
Nggih. Lamune padhang ora wani. Ampune padang. Ya wis Ora sing kena prajurit. tak patenane ya Kakang ya. Ya lho. Ya. Nggih. Wis penting iki Kakang. Aman. Aman. Ini ayo toh Kakang. Iya lho. Oh, sampai jebul seneng iki kaya gini toh. Sik. Kakang Bujo. Iki ra yo sampeyan toh Kakang. Aku pujo. Sampeyan Bujo toh? Ya jelas lho. Mau katone sakmene. Lah iki bareng teko kok. Lah iki Kakang Bujo yo. Kakang Iya. Bujo. Aku rumangsamu pujo awake gedhi saiki kok cilik ngono. Aku anggere cecak bocah wedok niki pisanane mengkeret sik. Oh, dadi ngono ya Kakang. Heeh. Engko yen wis lakon cedak. Ya iso dadi gedhi. Oh. Kakang Bujo. Aku tundang rene arep kon ngopo? Pancen aku kuwi kondo karo sampeyan ya toh. Lumantar layang yen jam 12 teng jlek sampeyan kudu tumeka nyanteni nyatani sampeyan uga rene. Kakang Bujo, sampeyan tak cawisi Kakang. Sampeyan tak cawisi wis samu barang apa wae mesti ono. Wis siap. Sampeyan iki seneng kok Kakang. Ya Siap. siap to. Mlebu sik. Mlebu sik. Sampeyan dhisik apa aku dhisik? Kono Kakang? mlebu sik dadi dadali sadangane. Aku saiki Kakang. Gak sok gaene. Ya wis Kakang. Ayo Kakang. Ini kita gugup kok malah. Ngeratak kowe. Iso. Ora rawuh malah. Mati iki. Masuk. Hancur kowe do pujo. Susuwe ta wae kutah tak mek aku. Wis Kakang ayo. Iya, caiki. Aku kok bolak-balik entuk ngenekan terus. Mati. Ayo gini lho Kakang. Iya lho. Masuk to. Waduh, perawan tenan iki ganduli ya. Waduh, nganti jarem kabeh rasane. Aduh, lumayan. Wes ora urus, ilang perawanmu kowe. Rezeki, Kakang Pujo. Aduh. Lho, sampeyan piye to, Kakang? Lah durung-durung sampeyan kaya wis mlayu. Lho ora ngerti nek aku sing kurangan ngono apa piye. Kakang Pujo. Oh, ning ya ora apa-apa. Jebul kaya ngene iki ya rasane cedhak karo bocah bagus, Kakang Pujo senajan to bocah saka desa, nanging yen ngladeni karo wanita, rasane kaya mak pelang, rasane marem banget. Aku lila kelangan prawanku, mergo apa? Mergo aku seneng karo Kakang Pujo. Ning senajan to Kakang Pujo saiki ninggalke aku ora apa-apa. Mergo apa? Aku duweni titikan. Nalikane Kakang Pujo iki cedhak marang aku, nalikane tanganku iki dremet, aku go ngremet kelawan tangane Kakang Pujo. Aku nduweni titikan, kalamun to jedhek manis iki prudul. Ning ya ora apa-apa, lha wong sing kanggo ora jentikane wae. Kakang Pujo, sampeyan tetep